apa enek toke apa enek becong setugel. Sing arep nyang iki sapa? Ora tukang son mendem apa enek lho. Pacita. Oh. Ya. Ah. Mas Kresna. Piye? Aku nyang masuk keri dhewe ta, Mas. Sik wi gawenane apa gawenane? Gawenane. Apa? Nah, gawenane nek diriokne ya. Oke, matuk. Ya ya. Panas. Udan. Ditandani sik, dandani sik. Ditandani sik. Langsung sik. Yo. Ditandani sik, dandani sik. Kesane juga. Oh, joget sik. Ya, yo. Yo joget sik. Gak go gandungan. Gandungan enek ora? Nggowo ora? Nah, yo. Gandungane di Dinggo sik gandungane. Ya. Lah dalah. Piye koprolmu lek gak teko iki piye? Kok gak koprol ta? Aku ora reokan. Ora reokan karo jungkir balik kok angel. Tak benak nang kodang, Mek. Piye Ya carane? yo kan, Mek. Carane piye? Carane. Heeh. Engko diwarahi Mbak Indira. Iki pati bar jelomprong ya. Ora carane piye? Yo carane yo mriyok kok, Mas. Ya Nah, coba Mbak Indira, ya coba. Ya ya ya. Dicontoni sik ya. Digono kan? Digono gandungane. Aja dhuwur-dhuwur. Sikilmu mlethek kabeh ketok. Oh, cepet kabeh, cepet kabeh. Oh, sanggune dicopot. Oh, cepet kabeh. Oh. Cepet. Warap arep salto, arep salto, arep salto. Aku kene kok mbok jejeg. Ora, kene ngadep tengah kene. Nah, yo. Mbok cepet kabeh, kok aja udo kowe kok. Yo. Nganggo jungkir ora? Yo ngaku no. Lah yo jungkir balik kok contone piye lho? Diteni yo. Alon-alon lho, alon-alon.